aturi jumeneng mak ya. Patete isih songo sepote kinutang-kutang tansah bisa lelati Arep rasa dan ngayomi Tata susila kaki dapat lodan iku Sarang bukan tutup Hati senang Mure Kaya luwe Kaluri luhuri kabudayan pinolakan Nepok semoga Rahayu Agam bagam Niki lho pesenane Pak Jar pun Das pundi? sowan mriki. Nggih. Yai kekalih niki lak pesenan khusus saking tuan rumah. Nggih. Sing niki sebelah kula niki kan ngurusi pertambangan. Nggih. Jumbo. Pertambangane. Bagian pertambangan. Jumbo Nah, kalang niki pawakan ngen iku. urusan sapine kan ngruki letonge nggih niki. Kok ya pilih kasih wong ayu-ayu kok nimpal. Lho Kak, ora masalah nggon nimpal iki ora butuhke wong elek wong ayu kok. Wong gelem doyan gawean. Lho. Wong Pekerja wedok keras. sing ora nyekekerke wong lanang. Wong lanang sing ora nyekekerke wong lanang kok wong wedok. Iya ta. Wong wedok sing gelem nyengkuyung Kyai Kakung ngono lho, Mas. Wong lanang sing gelem nyengkuyung wong lanang. Sapa to kuwi? Lho, kowe iki Mas? lanang apa Kowe kuwi no, kowe iki mula nek arep mangkat ki digatekke sik ben ra ketok lanang. Nah, Jenggot nek kuwi lho. ngerok sing resik ngono lho. Jane ya tak peni-peni lho, Mas. Lah kok tak sawang kok ngiringan iku ora patek resik sing ngerok. Gedhe aku aya. Lho. Saben-saben ngendi papan kok mesti aku dadi barang sing nyun sewu mbok padha-padha le ngendika ki ngendika sing becik, padha-padhaan mbok ngalembono sing apik. Nyuwun ngendika apik lho mesti langsung diijabah kok ngendika elek. Eleke nggon ngendi sing ku matur. Lah lek pasolyane rungih-rungih kuwi duduh gule kok ngene kok. Lho, lho wong aku ki karo Apri ki ngomong sak ana apa anane anane? kok. Apa anane? Anane. Ya ta? Mula bener ngendikane Apri. Tok kula nimpal Sing entok mau. totalitas. Lho, lah Arep iya. mangkat ki ning kaca, lampu sing padang. Ngeroke jenggot urung patek rata. Ah. Tak sawang saka ngiringan iki kaya tempe meh dadi lho. Jamune Ruwut ngono. Nyun sewu nggih Mas Gareng. Piye men, Suki men? Anu ndak mimin. Min, ya, Kok suki min. Min. Atur kula rada kewaren sithik. Nyun sewu penyambung ateges akyu jongkok. Niki sing diarani wong wedok fertil subur niku nggih ngeten kiting cringi ngeten iki. Kok piye kok subur piye? Ora mung babakan nggon janggut lan sak piturute. Apa gepok singgol karo wong nek liyane rak dadak nganggo nyun sewu saresminan sak piturute. Aku lho kena kringete Kyai Kakung langsung wetengku jembleng lho. Berarti kena keringetmu dhewe wetengmu jembleng. Lah kan kok ya lanang. Berarti iki piyai reden iki cara. Reden napa? Iki umpama sapi wis beda kok reden. Lah napa? Bedane? Lah nek iki sapi iki lak ya genah sapi sing bakalan iki larang regane nek Lah. Pak Jar niku lak tukang adol sapi to. Nggih, laras. Ngeten iki paling ora iki sok dadine Brahman limosin ngoten. Nggih. Dodolane ya larang. Larang. Nek kae, Pak. Nek dedek Mas. Iki sapi kacangan. Dadi mung mangan kawin ora iso meteng. Mas, kok ya mung mangan kawin apa ya nganggo nelek bareng. Saya kanggo nelek kanggo serawuh. Sapi ki ya perlu diumbar bareng to, Mas. Kok ya mung mangan kawin kok ya ora Ya gerak wong malah. anake kok ya pelek ngono lho Lah karo iya. kasunyatane. Buntute cendak mong kopat kapit kupinge Nang ngarep. dibiken lais. Hah? Buntute nang ngarep. Kok buntut ning ngarep ya Kuwi to? kancane, Mas. Kancane, Mas. Tole Yusuf Ansor. Dalem. Bodoh ora njuk ngapura karo Bunda. Oh, iya. Malah kowe pidak jempol karo wong loro iki. Nggih. Elinga kowe laris kok gogar baku to, Le. Anyar. Piye to? Yusuf Ansar, kowe ora sungkem karo Bunda. Bunda kok. Bundas ndase ya. Bunda sih. Wong kare yang uti kok. Arep sak aja tujute aku luwih dhisik. Kowe paribasan rong doyan bubur, aku wis mangan bubur. Kowe ora ngerti kahanan donya, aku wis ngerti kahanan donya. Nek kowe terkontaminasi wong loro iki, yo aja takon dosamu. Lah apa? Nek terkontaminasi lah kok aku karo Pak Gareng ki sak leleke menungso. Membawa dampak buruk.
Contone. Nyatane ora sungkem, ora manggake, ora piye karo wong tuwa. Lho lah iya mula Sama lho ganteng. menika, sama lho menika. Iya. Nek kadung muntah pak alus ya iso, gradakan ya bakal. Aku seneng lho nek nesu iki. Lah piye to, Pak? Kalau menjinge iki munggah mundur kaya kolu wae. Kaya kolu ngono kae. Iki jenenge Nick Apple. Oh, apa? Tembolok iki lho, Pak. Peleh. Ayo gake matur rasa diajari piye carane. Sungkem karo pakmu gede sik. Gede kandungmu. Nggih. Ayo tulus ikhlas, sarpo pipi ya mbok sak akeh cilik sithik ning panggung rak Nggih, bisa sungkem. ya di kesalahan to Sungkem. karo. Nek nuwun sewu, jenengan rak terus carane ibu kula. Anu bud apa nek nyembah ki nuwun sewu, mang nyawang mriki nek nyembah niku sing leres ngeten napa teng ngeten mriki. Nggih saking ngandhap ajeng ngaten. Coba dicontoni riyen. Saking ngandhap. Maksudnya nggih. Ngandhap terus majeng ngene. Terus bola bali. Namung sepindahke mawon. Arep ngapa? Anu nyembah iki ben diijabah nek Mas. Ya ya ora ngono kok. Kok malah kaya kogrok-grok to Mas sampean iki. Nek kono mbok ngonoke kaya bledak. Iya iya. Ayo. Nggih. Ayo Tindang, ngaten lho tindang. tole, nak ngaten lho engko nek becik ya ditiru, nek ala ya aja dilakoni. Nggih. Dadi saka ngisor luwih dhisik. Nggih. Oh iya tak tampa, tak Lah kok aku alik. Oh, kene anu aku sih. Ngerjani wong tuwa. Paling ora ki ya ana pangandikane kepiye ngono. nggih. Contone coba sampean ning ngarepe Mas Yusuf. Paman iki karo Romo ngene ibarat aku. Karo sapa? Karo bapakku umpamane ngono iki kan mosok karo ibu. Oh, sing bapake sapa? Niki. Masa ya Kula kene. ditanya anake. Iya iya. Tak nyontoni to menika. Aduh kejadian langka iki. Lah kejadian langka piye ta? Bapak iki kudune sampean. Iku ora mung Pak iki sak ndure Pak. Apa terus? Eyang kakung. Menika ra nyontoni imbanipun. Lah aku nama gak aku Mas aku ora dimar ke Mas Gareng ora nyandak-nyandak. Sing sabar ora anu. Pri, perasaan ati iki ning kene iku ora ning kene. Oh iya, sabar. Sabar iki kok pindah kene. Lah sing rewel ya kono bareng. Sesuk rasah melu nyawus ae. Macak wedok. Sesuk dioperasi apa piye? Niki bautan kok, Mas. Oh, bautan. Kok bautan kok bongkar pasang kok piye? Iki portable kok, Le. Iki portable. Nek pengen nakal tak gunakake. Nek pengen aku wonge dadi wong sing alus, ruruh, nrimo, ora nengenke kadonyan, tak tinggal, tak centelke nggon memean. Mas. Centelke memean. Oh, enten kucing liwat. Nggih. Lah kok digondol kucing niki nututi teng burine nggonku. Kok nututi abrakan. Sungkem karo bapak. Kualik-kualik kula mawon sing sungkem kalan panjenengan gandeng mriku tasih sasipun sawal Bapak. Nggih, Bapak. Ngaturaken sedaya lepat saha kirang kula. Ngaturaken sedaya lepat saha kirang kula. Sepinten gedene nggen kula cilike ngene Bapak. Sepinten lepatipun kawula. Sepinten lepatipun Agengipun lepat kawula. Lah iya sing gedhe iki Agengipun lepat lupute. kawula. Lah wong ki ya ora. Lah iya sing gedhe lupute, sing Nggih. cilik kowe cilik. Gunaku. Lah ya iya. Oh anu Lupute, heeh, nggih. Kula nyuwun pangapunten. Linebur wonten ing dinten Riyadi menika. Tole wong bagus. Nggih. Simbok ya akeh lupute marang Simbok. Simbok kok gua garbane buntet iki lho. Dibolong ya nganggo begoke Pak Sarwanto. Donga dinenga ya Le, Nggih. dosamu dosaku libur dina raya iki, Nggih. sing warmu paringan sehat walafiat, Amin. le ngesuwi kanca-kanca ansor laras ya sing sabar nyerateni wong akeh. Aku nyerateni menungsa loro iki kangelan lho. Lho, lah iya. Nyeraten kayak iki. Menungso loro ngono kuwi Pak, suarane kuwi Pak. Ora masalah. Apa kuwi tandurane? Nek dari awal mamu becek, runtut, alus, aku ya ngejeni. Le Bapak Ibu menawi badhe pirsa banci nesu nggih ngeten iki. Ngene iki. Wong tuwa ket mau kok gur nyaruwo sae ora ngomong apa. Angger kecentok sithik atine no. Jalune metu ngono. Sukimen metu. Aku wong wedok mata yuyu, Mak. Oh, yuyune nyapit mripatmu. Wong wedok mata yuyu. Eluwe, metu eluwe ngono. Tegese iki gampang Ya ora mau metu luwe, metu liyane barang. Oh, alah. Bintang tamu kok kalung rahasia barang.
Ya Allah Gusti, ya Allah. Teruskan, teruskan. Ana di Pulau Soro kok malah kepenakan ki piye? Lanjutkan. Tolong lanjutkan, abang lanjutkan. Wah, bahasa dibuat kok mbok jambak iki ta. Iki mbakmu gede loh mas dikerawus. Wulan isih wulan apik ora entuk nesu-nesu. Ayo mas. Nang kene iki memberikan hiburan, ditimbali Bapak. Jarwanto. Ayo awar kancane. Ayo Mbak Elisa jumeneng Mbak. Mo. Ya bener juragan sapi, bakul sapi. Ini aku udah yaudah sapi toh mas. Iki pengen toh, mbak dobrak-abrik toh mas. Biasanya aku nek dobrak-abrik iki penak kok, iki ra penak toh mas. Lho ra penak mau sing ngobrak-abrik sesama jenis kok. Pak. Ini apa? Wong lenang kok nganggone krokodil ya, Pak. Wedok. Wis ganti no. Ganti apa? Iki krokodil ta iki? Heeh. Berarti wis ganti. Biasanya apa? Ihing. Ketowik banget. Ora di-endorse kok nyebut merek. Benake. Karo meneh wong tali anu kok tali sepatu bal-balan. Kuwi Terus. perabote dirut sisan ndak rewel. Gana sementok berikut sik alah. Kaya angel mentok. Piye ta, Pak? Arep mbok piyeke? Rasok mah berontak malah kok ngono barang. Wis ngene malah apik kaya tikus ngene malah. Ning nek wong ayu ki anu kucing wae sithik ya tetep ketutup ya nek wong ayu ki. Ya Allah lho. Iki mau sing sapa sing ngladeni Pak Dalang asmane sapa Mas? Etek. Si Etek. Etek ki ngene, etek ki tekon sinten? Galih ki ngene iki. Anu Mbak pun gak ada pacar ngono kan aku ya jarang kan ya kowe suwe ora ketemu Yusuf Ansar ta wis suwe banget tuh Lah kan pacar urung. Lek tangiyo turumu miring. Ya sementara masuk dhewe kan tresno ora babakan Pak Suryanto. Kae tak omongi barat panganan enggak enak dimakan. Lho jare Indomie. Coba nganggo kacamata. Lho, ya ora padha to kandhani kok. Anu Mbak pun kada pacar. Ngono to? Maaf ya Mas, ora teges aku nampik sampean. Aku wis duwe pacar. Jenenge sapa? Mas Bram. Bram. Brame-rame. Dadi nek wong siji ra cukup, Mas. Iya. Kajenge jangkep pandungane Mbak Elisa kasuwun jumeneng. Lah bisa diteke saiki aku rusak pasaran. Lah. Wes Mangsamu. kuwi munggah ya marake Pak mateni pasaranku. Mau lho aku rawuh ki kabeh ngejak foto. Piye? Aku rawuh. Wah, Hamba rawuh kabeh ngejak foto. Wis teko parkiran hamba hadir. Hamba rawuh terus Mbak Min foto. Bareng Apri karo Elisa teko. Iya. Langsung kalah pamor. Mesti ki rasa bae, mesti do nganggo dukun, merdukun ki doan. Oh Gur, Sukimene kok rawuh. Rawuh ki lak kanggone traing nata rembuse madu. Lah iki. Lah nek iki Traing peceran rembuse kere kok dadak. Oh alah. gedibal. Mbak Elisa dipeniringin apa niki? Mawar kuning. Ya. Ayo Mas, buka saron Mas. Ya. Iya.
Yusuf Sugeng Dalu Wilujeng Dalu. Yes, good evening. Wede nganggo basa Inggris. Ayo anu kok go internasional. Iki mau YouTube. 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 Lah ya kamu juga muga-muga iso go internasional. Allahumma amin. Iya. Setidaknya ki iso napak tilas kaya lakune Mbak Elisa, iso Nggih. go sampai Belanda, Luar biasa. sampai luar negeri. Jeng ben Mas Yusuf neng Australia, Nggih. terus genduk Apri. Apri kuwi neng ngendi kan nduk Taiwan. Taiwan. Dedek Mimin Mak. Kuwi neng Malaysia menjalani hukuman gantung. Noblah min dalik. Gak neng Arab sisan no. Neng Ya Arab mesake lho Pak, kan mau kok kur disia-sia ya golek. golek Aku ki ya anak menungso lho. Aku ya ndek perasaan. Oleh ya lek. Wong wedok ki 80% nganggo perasaan, 20% logika. Nek dingono kita jueng-jueng Maksudnya- rasa ora. Kok metu. Lho, Pak, maksude nek nesu kok nganggo jegok bareng. Maksudnya piye? Neng Lah Mali- neng kae neng luar negeri. Luar negeri. Iki ya neng luar Luar negeri. negeri. Aku kok neng luar negeri tapi kok dihukum gak. Wis nek kowe nang luar negeri ra gelem wis kowe nang luar kandungan ngono wae wis. Hamil anggur. Sehat Cahayu Nduk Elisa. Sehat Pak luar Gareng. biasa. Nggih, niki wau kinten napa lagunipun Mawar Kuning dikirimkan ke Jakarta untuk Sobat Iya. Ngebiar Indonesia. Nuh. Niki wau di request sekalian. Langsung toh penggemar Nggih. Nduk Elisa saka Jakarta. Nggih. Lho dasar isih ayu, Mbak Elisa, sinden enom, ayu tur wedok asli. Ah, Lho. kandhane kok. Sinden Mulane kan mau dijak foto to Lah dhewe. iya, lah nek Jak sinden ki foto. wis tuwa, Ah. lenang dandan wedok. Ah. Wis. Pupure raneh. Bocah ya mangkat. Ini tak geceke nek bocah mangkat. Wong lanang kok dandan wedok. Sabar. Ora dikandani wong tuane. Cetha wong lanang kok dandan wedok ora dikandani wong tuane bocah tak geceke. Lho jenenge Sukimen kuwi lho. SKM. Kok aku dhewe. Oh alah. Iya. Nggih, nderek Mang Ayu Nggih. bagya Mas. Ndedonga. Menika, ndedonga. Kagem Pak Katur Jarwanto. Jarwanto menika luar biasa anggenipun gelar budaya wonten mriki menika tumplek blek mosoreko mosoroko. Tumplek blek. Dipun. Tumplek. Blek. Tumplek Blek. blek Blek. masyarakat Rakatipun. ora masyarakat. Nggih, menika melumpuk sedaya. Lumpuk. Nggih, kuwi buktine berarti wong Srawung Pakde, nggih to. Nek Bener. wong Srawung mesti kanca-kanca adoh papan kabeh melumpuk maklumpuk kabeh. Iya. Apa? Meklumpuk. Wes kuwi mau. Melumpuk. Aku ngrungokke suaramu aku kudu sisi to aku. Ya, Pak dongane muga-muga berkah anggenipun gelar menika dados Amin. berkah rezekinipun Amin. lancar paringi sehat. Amin. Kayak kabeh do seneng kabeh, seneng Bener, bahagia. pancen Pak Jar iki seneng karo budaya. Nah, Dadi pagelaran kesenian ora mung wengi iki. nggih. Wingi kuwi wis ana campur, ana Campur. topeng ireng. Oh, tupeng ireng. Itu wengi iki ireng, Tupeng ireng kan? ireng. Reng. Topeng ireng. Ireng ora Ireng ora ireng. Ayo iki kan cemeng ireng. Cemeng. Cemeng. Cemeng iki anak kucing. Nek cemeng ki dulure kae. Cemeng. Letong, sapi, cemeng ki boloku kok. Anu rasanya nyebut jenengku Mimin sebutin aku kebun binatang ngene malah wis penak. Nesu. Terus iki Aku wayang. seneng. Wayang. Sesuk isih ana tontonan. Ketapruk. Ket- Anu ketoprak. Mbanyolku piye nek ngene iki? Tak rungokne kejejeran kok mbok nggo kabeh lho. Sesuk isih ana Wah, ketoprak. apik. Iya. Iki dados wara-wara kangge warga masyarakat Nggih. pandemen ketoprak benjing dalu dipun gelar ketoprak malih. Wah. Kesenian ketoprak wonten Saged mriki. nonton. Lakone sesuk bengi Lakon. suminten edan. Suminten Wih, oh benjing dalu suminten. Iya. suminten edan. Sing edan ki sesuk kok saiki wis Oh, edan. kok le kesemangat. Aku nek ketoprak apa dadekke Prameswari ya ora seneng. Lah pengen dadi apa? Cempluk warcah ya wegah. Aku pengen dadi anu ae kok dadi watu kok, Mas. Ben apa? Men diuyui prajurit-prajurit iki lho, Mas. Kan prajurit kan perangnya ning ngoten ning medan perang ning alas to, Mas. Kan mesti apa ya ning alas ki ana toilet. Ya ora to. Lho, lah Aku iya. nek gur dadi wong Prameswari wong inji Kang Mas, sungkem Kang Mas monoton. Aku pengen dadi watu apa wit-witan ngono Dadi lho. upama kowe dadi watu. Kan diuyui Terus prajurit-prajurit iki lho, Mas. prajurite kanca-kanca pengrawit ansor laras.
perang terus nguyuh ning sedake watu ngono. Heeh, Mas. Kanca-kanca tak elekke. Aja nguyuh ning sandeke watu iki. Merga aku ngerti watu iki senengane nek wong nguyuh mesti dijambak. Lah, Saake. lah iki kan watu ki watu angker ngono lho, Mas. Mula ning papan ngendi wae nyun sewu kudu kula nuwun, aja sak nggon-nggon, ana papan sing paribasa sing kiwa ngono lho. Ora pe ana wit gedhe duyui, ana watu gedhe duyui, pamrih ngelingake. Ada alam lain yang harus kita hormati. Lho lah iya. Kula nuwun. Termasuk kowe. Maksudmu aku jin. Nduk Cahayu. Apa wonten pesen saking Pak Jarwanto nggih? Leres iki saka tuan rumah ngersake caping gunung kalau langgam rengu. Langgam rengu ki engko sing nembangke jenengan. Nggih, karo biyawara utawa pengumuman benjing dalu tasih dipun gelar malih kesenian ketoprak. Nggih. Tapi niki wonten iklane dina iki. Apa-apa? Dijaluk fragmen niki wau kalih Pak Jarwanto. Dadi ana fragmen ketoprak dina iki Roro Roro Jombran. Jombran. Nek iki engko mung fragmen dadi durasine pendek, sesuk Pendek. sing ketoprak full sesuk. episode. Ya, iki kok iklan tok. Aku wis ide aku wegah lho dadek apa aku pengen dadi wit-witan apa watu aku mon liyane. Oke. Kowe kok nek arep dadi watu ora masalah. Kanca-kanca engko ora bakalan arep pipis. Arep peper. Oke. Oke. Ora masalah. Kita dunia aku kok dosa. Aku kok Kowe gak mbelak letek menungso. apa ngeletek menungso. Bonus kok. Kita gak munggah lho, letong ning paletong saku sayaene lho letek donya aku. Gek apa ning nggon watu iki ora ana banyune. Kosop. Ya jenenge ning alas kok, ning alas adoh mbelik kok. Wah gak le. Sia-sia Wong kok temen. kan mau gerak kepengin dadi watu. Wah iya. Kok terus pepet. Rene lho. Nuwunipun mundutanipun Pak Jan. Menika caping Diucuk. gunung. Caping gunung Saya dulu. utama nggih. Iya, iya. Ah. Yes. Mugi-mugi Pak Jarwanto sansaya sukses. Amin. Naringan sehat. Amin. Amin. Paling ora awake dhewe yo ndongake Ndongake. kanggo Pak Jar wong ki sedekah iki ora duit setitik. Ora sithik. Kawit wingi awan, wingi wengi terus iki jek diteruske sesuk. Benjangke. Iki sedekah rasa sing luar biasa kanggo saking Pak Jar. Mula didongake Pak Jar pinaringan awet sehat, awet Sehat. gagah. Amin. Awet Amin. ketunggonan rejeki sing subur lan makmur. Amin. Sak dun sak turun tansah nyanding rejeki sing subur makmur. Allahumma amin. Malah mau wis ngendika ana pondokan transit Nggih. tahun ngarep wayangan Mas Yusuf, Nduk Elisa, Apri, aku katut meneh. Melu Lah lah ya. ndak yuku. Karepe kuwi jare dadi watu kok. Masa dadi watu terus ngapunten Mas, aku arti boyong AA neng IKN Mas. Sopo? Iku lho dados mungkin ajeng diboyong ten Kalimantan Nang kono nggo tumbal proyek apa? Ora nggo tumbal proyek, ada di Bekantan iki lho. Bekantan ki lutunge Pri. Lutunge Kalimantan ki Bekantan ki. Kok kewan meneh ya Pak. Ayo diaturke caping gunung. Caping gunung. Sing bawah Mbak Elisa, Mbak Elisa. Mbak Apri, Kabeh engko. Mbak Sukimin. Mbak Mimi. Elisa bawa, Bawa. Apri bawa, jenengan sing mratiteske, kula sing nggo ayu-ayu. Genah wis cetha lho. Oh. Iki adol swara, adol rupa, jenengan sutradara. Lah harmoni ayu mbak pakai weruh kala menjengmu. Deal. Enggak jugangan dhewe lho iki. Deal. Oke. Adol swara, adol pasuryan. Oke. Cantik. Piye to? Ayu-ayu kok susune doyong ngiwa ki piye to? Benakno Mas. Dikencengi kawate. Ora kaya wingi nderekke Mas Yusuf neng Yogya kawate pedhot. Terus Susune pindah kelek. Banci kok mlaku ning ngene. kaya mamat dieblek ngono. Maka sumo. Lah aku ya gumun ya geduren. Susu kok geduren ra apa-apa. Nek tekan mah ndingkluk diombe dhewe aku. Apa kuwi ming anduk to kuwi? Kanebo. Oh kanebo ta.
Monggo Cah. Ayo Nduk Elisa wong ayu. Saben bengi nyawa Penak Pak, pas Pak. Oh, tenan nek siramu ora balik. Pas Pak. Nggih, Pak. Urung sing ayu dhewe. Sing sebelah kono Pak. Iki, Pak. Ndi? Iki lho. Wah, jan bedane Posisi, banci ro Pak. cagak kok padha. Iki lho. Lah. Iki. Iya ta lah. Ya urung tak krasa, Mas. Ora tak krasa. Aja ning kene. Sakit. Oh, salah jenglengku salah. Lah piye? Kok peper? Kok peper. Pengumuman sebentar. Nggih. Berita kehilangan, ada satu kunci sepeda motor merek Honda Grand. Nah, yang kedua hilang kunci rumah, bisa diambil di posko Linmas. Monggo ingkang rumaos kecalan wujudipun kunci kalian kunci sepeda motor kalian kunci omah, monggo sagedipun pendhet wonten ing posko Linmas. Oke. Iya. Nah. Monggo kakakku ngan kunci motor kalian kunci rumah si saged sesambetan kan ingkang rencang Linmas kan. Ya ampun. Telek kok. Ya aku sithik-sithik ya mudeng agama perkara wong do nyepeleke aku ya mudeng. Ngapa kok mudeng agama ki? Ya nek Hubungannya sunahe apa? wong wedok ki nek ngendikan sunahe dilembutkan dihaluskan. Kowe rak wedok tenan lah kowe iki wedok mondo-mondo ki. Urung dadi. Piye Mas? Ora apa-apa. Lah kok malah kaya Mbak Kakang karo Mbak Putri. Do arep suntik ngono piye? Ning suwe-suwe ki aku ora trimo nek kowe diololo. Lah ya aku ora trimo. mematakan Dandanmu ki karo Apri kudu iso ngimbangi. Apri lho cunduk mentule iki iso jejeg kenceng. Iki cunduk mentul rek kaya wong lelaku ngene iki piye? Iki benake sik. Ngene iki malah kaya spion Mio. Nah, Ngalah ngene. mesak ki oleh. Ngene iki nek iki dikom Lah ngene iki mbok wis. tisu. Nah. Wis ngene ae nek Basak. Basak gak. Aku men ketok elek. Gak. Mau aku Ono diwirang. cantik Pacaran aku lho gunenge kudu wirang-wirangke gak. Ngene. Saumur-umur aku ya lagi ngerti iki, ndas kok iso dikelokon aku ya lagi ngerti iki. Wes dandananmu ayu lho. Lah piye? Katene kono lho. Waduh. kan iso digelok. Nang ngene iki nek aku ketemu bojoku, permisi, Dik. Assalamualaikum. Wadan. Mang aku. Kok senengane mbak aku dadak sih lho. Kok dadak nganggo lawang. Kok saya anu mustakaku. Nek iki ora nggo peper Mas iki. Glungan kok nggo peper. Ora apa-apa. Wong kuwi malah rasan-rasan Pak Jar sakit Pak Jar iki piyane ora tegelan lho Mas. Ora Dados pundi? gelungane niku war dituku 50 yuta kok. Wih. Dikekke ora, Pak? Nek pomaku tak keke wong pomo tuku 250 entuk to. Iya. Tapi karo Mimin ra entuk. Lah ngapa? Lah sak gulune iki. Walah sak cengele lah. Walah. Yen memecah Masa nganggo gelungan iki dadak tidang. Arep nganggo gelungan kok dadak lebokne magic jar. Lah kaya punta dewa. kemunggan mengkaro janur kuning karang watu
Innallaha ma'as-sabirin. Wong sabar dadi kekasih Gusti Allah. Lah kan kowe watu iki kepoyo kok. Watu niki wis ora watu terus. Dadi watu ki yo kanggo sangat kok watu terus. Masa watu kanggo capek. Piye pengen dadi apa saiki? Ya aku dadi apa ya? Kowe dadi istri yang solekah karo wong lanang ngabekti. Dadi kowe kudu sungkem karo wong lanang. Ayo. Kanggo contoh wong wedok-wedok. Paling ora ngono kuwi, sungkem. Mas Gareng, Ya, piye? mau aku wis ora dadi watu, aku pengen dadi wong wadon sing bekti karo kakunge. Waton kowe gelem njaluk pangapura cah Rai? Iya Mas, aku enggak senajan to kok aku artis populer, aku artis mahal. Ning imam keluarga tetep les sampean. Pancen kowe ki artis, siarke YouTube, siarke TikTok, siarke masjid. Nek arep enek pagelaran wayang. Pagelaran wayang lho, Mas. Mas Gareng, Mimin. Omonganku wis klodok kurang duga marang sampean. Semono aku. Sampean guru laki tetep tuju tak jeni. Iya, nek guru ora nek laki iya. Kan, Mas. Mas Oke. Oh, jadi selama ini kaya ngene iki ta pekerjaanmu? piye Pak? Piye? Alah, kok dadi ngene iki piye lho? Mau nek piye dikapake? Dandake piye iki kok aduh. Anu njaluk tulung duduten. Cariku. Ditungkak. Maine kasar. Lah sungguh kok, Mas. Sungkem. Ayo bacot ngondok Apri, ndok Elsa ndak kelangan. Untumu pangoren. Ngapa to? Tak nggo salat nggo sujud kiri malah sajadah barang katut. Lah karek Ponorogo. Lah ya alah. Sajadah kok iso katut muntu aku. Lanjut ya, Pak. Oke. Ya. Kembang wae wetan gunung Kok ning kene kur diketok tok ya. nyebab pele jengleng kali dibalik. Lho nek kepengin ora nggo mbak regetan manggonmu kono. Ning kono ya, Mas. Kok mbok kira kuwi sapi teng apa kok buat regetan. Iki lho, meso aku tak critani SD pacar meso nek kali sampean pinten budhe. Aku Kali. duwe pacar. Duit ki perlu. Ning nganggo cara sing becik kok pinten. Aku ya mudeng dhisik halal dhisik haram kok. Kok pinten ngono ki. Rupamu bagus atimu sik peceren ya lho. Aku rono disalahi rene digodhog. Nek karo Mbok D iki aja mbok tekoni regane pinten. Woyong pambuti lho. Nah, tekonono longgar mboten ki mesti mangkat. Kok longgar. Celopo ora ngono Kok lho. longgar lho, Lah Mas. ya longgar wektune apa ora? Nah ngono. Yo. Apik iki. Sik saka Nduk Elisa, ndelang tak. Pisan ndelang tak. Kowe Nduk, ndelang tak. Wah, maut. Ndelang tak. Alah lah. Monggo leluhur. Kok leluhur kok anu leluhur. Piyai luhur. Piyai luhur. Piyai luhur. Karo luhur. Piyai Kok leluhur. Piyai Leluhur wis mati. Piyai luhur. Ndelang tak. Kok malah piok-piok iki ta, Mas? Yo kaya gendok Elisa lho, disawang sik disawang sik. Ndelang tak. Duh. Rawan ayu, Apik to, pinter. Enggal. Ndelang tak.
ndelang tak Jo banter-banter. Bedane apa ya, Mas? Kok suarane kok iso beda? Suarane beda ya, Pak. Nek ke sandang tak delung-delung, nek kono kok plok-plok. Beda. Apa fisik wis lemah ya, Mas? Apa mergo fisik wis lemah wis beda ya kok nganggo plok-plok bareng ya apa to, Mas? Kaya wong tepuk tangan. Kok iso kaya templek ngono ya, Mas? Lho lah iya. Dina iki kok horor banget to, Dik. Horor piye to? Aku lho biasane Iki nggon lurus rame kok dalan mergo srawung sampean iki lho. Apri karo Alisa barang ya terkontaminasi padi gareng. Kok iso terus aku sing dadi unsur iki? Elisa ki lurus lho. Gerak sarjana psikologi ya, sarjana pedalangan Ayo kok. Mas Dalang iki. Pripun, Dik? Jenenge Piyayi Putri multi talenta lah kaya Mbak Elisa, Nggih. kaya Mbak Apri. Selain pasuryane apik, tembange apik, Nggih, suarane pinter. apik, ning beksane ya apik. Nggih. Lah jenenge mumpuni apa-apa iso Mumpuni, ngabehi. ngabehi. Makane. Lajeng kula. Ndelang tak Nggih mboten. Ndelang tak Apik banget. Brabrakan kok ngene kok padha ra iso. Delang ndelang tak. tak Maju pa mundur to, Mas? Ngatek judik aku. Kuwi pikir lagi ra iso ngobahke bokong, Pak. Heeh. Baru operasi. Sehat wis sehat. Operasi apa ya? udunen apa? Bokong dioperasi. Apa? Lah bokong kok dioperasi ku udunen apa? Pun mantun Pak Anis mari, rasa dirembuk ning kene. Pun mari kula bar istirahat sebulan. Operasi bokong. Operasi Miyumi lho, Mas. Miyumi lho. Nek wedok. Ana kistai lho, Mas, ning nggon rahime. Nek wedok lak miyum, nek kowe ya mie ayam. Nloler. Oh, alah, ayo Kak Elisa. Panas udan toto Parian. Oh, parian ya. Marian. karo begagah Pak Jarwanto pinaringan kathah berkah. Allahumma amin. Budhe Mimin. Apri sekno. Wes sik anu tulung pendhetke anduk kula teng jero bok. Ingkang wonten mriki? Nggih. Anjing. Ayo leladi iki kudu ngono kuwi. Anduk warnanipun abang. Abrit. Kuwi kon nggo sumpel susu. Nyen sewu. Tole, mangga. Nggih. Supoko lho kuwi. Cium. Wah. Aku gila ya trauma ya bisa. Aku, Pak. Iya. Nyang Magelang, Nang Magelang, tuku aki. tuku aki. Sing nonton wayang mugi kathah rejeki. Allahumma Amin. Mangga. Ayo Bu, buta. Bu. Ya padha. Bu Mimin. Bu Mimin. Ya aku. Kuwi maksudku. Buto, bekantan, letong, sapi, peper. Kok iso teko buta? Wong kan wis bener bundas mau kok. Mangga Bu. Aku wuda. Aku to ya ora apik. Glepar ya. Aku wuda. Yo yo. Terus kelumah. Pak Jarwanto. Piyaine demen sedekah. Allahumma Pak Gayeng. Aku panitia kok. Panitia. Panitia. Panitia pelawak. Sik. Padha-padha baune kok panitia. Nek muni panitia berarti sampean ora dibayar ning mbayari aku. Lah. Mau. Panitia. Lah saiki dadi anggota. Telek. Wola wali iki. Nggih, Arian ta iki. Arian. Nyang to sura. Angkata Aduh. surah.
Nggih Mas, golek sing adoh no. Jucuke kok. Neng Tosura. Tosura. Kulaan bayem. Kulaan bayem. Bayem kok darah digrek. Lah nek anu kan ya monoton lah ya tak cengkok ning Tosura kulaan bayem. Ngono ra ya. Keluarga Pak Jarwanto. Allah. Kesemangatan ya. Keluarga Pak Jarwanto. Keluarga Pak Jarwanto. Ayem ter. Allahumma amin. Yo. Panas sudah. Mbak Elisa. Lho niku mboten. Napa? Sinden rolas. Sinden no, engko ndak ra kecakan. Oh iya iya. Sindene Mas Yusuf wong iki luar biasa. Sisih tengene Dipilih. sisih tengene Mbak Anggi kuwi. Dipilih sing made in kene. Sisih tengene Mbak Anggi karo Mbak Via. Niki anu Mas. Karo Mbak Niken. Luar biasa. Pak Jar nyembadani tenan. Piye to, Pak? Jenenge barisan sinden lungguh ngantek nikung lho. Antek L. Biasane iki permintaan iki cukup 8 9. Iya. Iki rolas lho Mas. Rolas. Sing kalih kae pajak baru ta, Pak? Enggak lho. Bener rolas ta iki? Kok rolas Pak Jiro lupa 6 8 10. 6 7 8 9 10. Lah ya kita tetong loro-loro iki. Rolas tadi. Mbak tepangan sik karo buke. Sing ndi? Cerake Bunda. Sing pojok niku. Bunda Tirma kae lho. Hah, kowe wae. Kowe wae. Lah ngapa? Padha karo sing nang omah. Lelowamu. Kok le klewo-klewo timen to. Kowe wae. Paring asma Bu Sinten, monggo Bu. Nyedak. Assalamualaikum. Iya. Waalaikumsalam, Mas. Yen pangapunten Gladiwanun nderek tepang. Nggih. Panjenengan paring asma sinten, Ji? Nggih. Sing anyar napa sing lawas? Sing lawas rumiyin. Sing lawas pun ilang. Apa nilang? Nggih. Lah, meneng ngoten sing enggal. Sing enggal dereng didamel. Oh, dereng didamel. Nggih. Terus menawi kula ndamel panjenengan menika kados pundi? Nggih, pripun nggih? Pripun? Piye mbok ra marake bingung Iki kok, nek Pak? nganti ora der bahaya lho iki. Kapok ra kowe. Pripun? Pripun? Asma sing lawas Nggih sampun kehapus. kapus. Nggih. Lah, asma ingkang enggal. Dereng didamel awet dereng nyetak. Lajeng dalem menawi ndamel panjenengan kados pundi? Anjir Bunda ngoten. Oh, Bunda. Nggih. Oh, Bunda-bunda saking pundi dalemipun? Bundas nika lho. Bunda, panjenengan. Nggih, dalem saking Jogja mriku ngandhap. Jogja. Dia ditakok Jogjane ngendi ngono to, Pak? Oh, nek Yogya ki Jogjane pundi? Heeh. Umpama Solo, Salane pundi? yen Ngawi. Ngawine ngendi? Ya, sok ning ngarep TV, sok Nggih, Sok neng. pripun? ngarep TV. Sak nggon sok- ruang tamu. Ucup. Dalam. Sok neng sofa Jog sofanipun pundi? Kok sofa? Aja dong ngono kuwi to. Jogjanipun pundi, Bu? Jogjanipun jujuk saja ngoten lho. Oh, Mejuk saja. tangga desa. Diampirke jenengan. Maksudnya kene, kok kene. Maksudipun tangga desa. Ngomong wae njeloko anjelok wae teko. Jenengan bingung to? Mboten bingung, mumet to iya ngeten iki. Go matur nuwun nggih, Bu. Mugi-mugi kerasan tengene Yusuf Ansor. Nggih, amin. Nggih, badhe nderek terus. Sakersane. Lho. Lah monggo. Lerek dan iki berarti ngetan. Gak tahu aku. Kidul. Niki ngidul. Oh, ngidul. Nggih nderek nepangaken nami kula Titi. Oh. Bu Titi. Titik kok sakmono jokomane sepiro ya. Lah kuwi titik terus tintane blobor. Lho lah Iki iya. ibuke Mbak Natalia. Ibuke Mbak Sinden. Natalia. Jakarta. Ya Allah. Iki mbake Natalia. Iya. Suwe ngalor lho tik wetik rumangsa kuwi. Kok ngerti? Kathokku keri rene. Lho, nek ngono ora men mbok Dwe Tarni. Waduh konangan bilang. Aja wong kathoke nika kula PP kok niki kathoke Mas Gareng kok keri. Ha bojo kula niku, "Hayo mak iki napa?"
kok karena katoke Mas Gareng nang kene ngoten Nah, Bu. tulisannya toh jangan disentuh niku toh. Duntok. Sampinge Sampinge iki adike. Adike Mbak Natalia. Oh, nggih nggih. Ya nggih. Jogja iki mau. Nggih lah, sampingipun dipun tepangaken nggih menika Nggih, nderek tepangaken Nggih. kula Ratna. Ratna. Nggih. Mbak Ratna. Ugi saking mriki mawon. Saking Argomulya ugi. Argomulya. Nggih, matur nuwun, Mbak. Nggih. Jangkepipun asma Mbak Ratna Istika. Ratna Yuliana Banta. Ratna kula. Oh, nggih nggih. Nggih nggih nggih. Matur sembah nuwun Ibu. Matur nuwun nggih. Ibu Titik kali Nah. Mbak Ratna. Sing niki. Nun? Tengene Mbak Anggi niku, Nun. Oh iki Tengene, ta. Mbak. Malah anggar enek Iki bening yo, ya. met in sini. Iki ya anyar neh. Met in kene iki Pak De. Wah, iya anyar Jawab Meg, stiker rong diklentek kok anyar iki. Paring asma sinten, Nduk Cahayu? Nggih, nderek pitepangan nami kula Entin. Entin pundi? Entin Enten niku, Pak. Lah ya entin ki daleme pundi? Oh, Entin menika asalipun saking mriki mawon. Oh, tak kira asale saka Telo. Telo. Kuwi getruk Pak D, Pak D. Dek Entin asli Ya. saking dusun mriki. Nggih. Oh, luar biasa. Sing met in kene saiki parian berarti. Sik. Entin. Ketoke Ratna. enek neh sing anyar ketok enek sing anyar. Endi sing anyar? Hi? Nah. Nah, Ora lah. Iki sapa iki? Kuwi Mbak Yoga no kok. Loh, iki yoga kae to? Oh, berarti ketok anyar dicet iki berarti. Bar dicet tok, Mas. Bar dicet Pasamu tok. tembok. Kaya mobil ae dicat. Ayo Entin parian. Entin. Hai bolong. Hai bolo. Tangane ngene lho. Hai bolo ngono lho. Ya. Hai bolong. Nah, terus Ayo dolan-dolan. Terus Mugi Pak Jarwanto. ora apa-apa Jarwanto iki kancane Jarwono kok. Terus senengane Jaiwono, ora apa-apa. Mugi Pak Jarwanto. Tansah paring karaharjan. Allahumma Ah.